pagi terjadi pada pukul 07:35. Kolong asap setinggi 2.500 meter. Condong ke barat. Dan aktivitas masih berlangsung. Demikian laporan kita buat. Nomor 7 rekam. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Lagi. Yen mriki mboten lahare mboten mriki, Mas. Kan melayune kan Mas. Nggih. Kelahire Mlayune ngidul, Mas. Mboten mriko. tapi ki awane anu barang. Nggih mboten. Paling name nganu. Udan awu. Mbah Marijan. Awune rene le. Nek iki awune rene. Padahal tamu iki gek ngene lho. Iki ajeng enten apa melih nggih Pak, tamu kula wingi lho Mas. Sewengi ra turu. Lho? Nggih. Niki Naya Genggong Sabda Palon meh nagih janji. Gosik ah. Ya iki ta Mas, jedul to iki jenenge. Napa jenenge? Iki lek ana pendaki ora ya kek.